acarane kolektif belah watu. Anggota dewane dadi kuli. Nasib. Masih pelek iki anggota dewane, Cian. Namane gak duwe modal, dadi modale tenogo ngene lah. Pak anggota dewan dadi kuli. Sabar ya, Pak ya. Angkat 10 red gaji gurune sak reduran. Oh ngene, Ding. Salah. 51. Kowe turu kene lali to. Bablas ta ora iki ngono kuwi. Angger-angger merem bablas lagi matang. Batang. Hah? Yo, kok tekan omah rokok di batang karo ngenteni kering kete ilang. Bablas yo. Iya kan? Iya. Jenenge lagi matang. Kok kulit ya, Bun? Batangnya ya. Wah, kulit. Seluruh Pak. Ngopi dhisik lho. Sering ngopi ada prai sik kok nyusu sing urung nyusu. Ngembengi golek. Rong taun tengah ora nyusu. Oh. Alhamdulillah iki kaya ning. Alhamdulillah. Kopi gak nganggo gula. Ana aku wis manis. Ana akeh ri sing arep disusu tapi karo iki mau wedi karo Pak Mena durine kurang. Ora akeh jane. Cuman wedi ora sama macam-macam. Aku njaluk Pak sebelah susune. Jadi kok ono nang kandangmu oke. Ya ora gone kandange Mas Arif ya, di baru dia gede-gede. Oh iya. Gede-gede ya. Malah sing tebel mana kayo. Ajan. Omega 3, omega banyak pokoknya. Omega, sudah itu megaloman deh. Ampun. Kata ini pulang. Para pejuang demi berdirinya Pondok Pesantren Darul Rahman. Termasuk anggota dewan nih. Lanjut. Waktu ini bandel ini harus dimasukkan sih ragam itu. Eksis gak Pak? Di siaran langsung kok. Yang kondisi orang pecah. Ya. Oh. Selat ya. Si live iki Pak. Wis ngopi ping kakak Ambil Pak, ambil Pak. Nah, gitu dong. Eh, enggak apa-apa sih, Pak. Nek enak sing akhir ngolan. Ora apa-apa. Tak wali tapi ini ben ketok pandang. Ngene iki lho, duwe anggota dewan iki. Ora tanggung-tanggung. Ora tanggung-tanggung, nang dhuwur gelem nang isor gelem. Apa nek nang samping, wah seneng deh. Komburi gelem. Komburi gelem ngarep gelem deh. Coba Pak. Mbengnya kurang ngomong. Nek cara ngomong teko meneh iki. Nah, ngono lho, Pak. Wong sare gelem anu enggak mau ngomong-ngomong modele. Meneng-meneng wae. Ngetes apa piye mbak tinggu ngomong iki. Karena yo awas lho ate meningkat cipta diganggu wae kan mesakne mana ada meningkat cipta ya ngomong gitu nek sare ubah wae wong iki ora ora ya ubah lah ora seneng kok gak gelem ubah lho kumpulan terus kula wau dalu kumpulan langsung jam 3 lho Pak hasilnya apa kumpulan iki hasilnya nang omah wae manak terus bojone kok ora melu program KB ta enggak biar yang gerobah nancep karena menu program KB yang malah sobat termasuk HP kok ya orang KB deh enggak KB toh dicabut lah program KB ya dan rakyat Indonesia tambah oke nek perang menang cocok gak? Cocok sih kayak Cina ya ngopi di sini Pak ini kopi nih kaya oh rasa bagi kaya lewat kopi harap pangan dulu orang sama harap lewat kopi di mamah ya kan ditawani jeruk nih, kok jeruk nih. Kotor yang kotor. Sampai ke bawah. Mau. Jeruknya
tenagane meneh-meneh to. Nggih ngoten mawon para sedulur, sampun nggih. Salam nggih, salam nggih. Salam. Dene wis mlebu Islam kok ora salam.